Orek. Pancene madang gedhen ya iso. Apa kaget aku. Pagi tilikne. Ngono en njaluk disemak lho. Sini duwe kekeliruan awakmu. Nyapa? Duwe salah karo cah-cah iki. Pancene senengane sabotase nak karo aku. Aku nak ketok bagus lho ngono gak patek ikhlas. Ora ngerti nek iki asam urat. Ya jenengan iki dagelan lari aja ditambakne, yen gerah apa-apa iki tambakne ngono. Wis ben. Penyakit kok dibenke. Aku wayahe mati dhewe. Wong kene iki dengenane lah ya kaya jenek usum nuwun sewu. Napa? Beleken. Nggih kanca kula nggih kenging kok. Lah iya. Beleken. Dek seminggu iki blobok iki wangel. Dilangi angel. Aku kok Mas Dirman. Oh, Pak Dirman PSHT. Umure 70. Nggih. Mas, kowe kelingan tombo lawas kae. Roh. Terus? Apa Mas ku beleken ngene? Uyuh. Karo kae. Nggih. Pada esuk iki. Anget-anget pesing-pesing biyene. Tak go nglenthek. Lah kok kurang? Lah terus? Bojoku tak gugah. Ndang to sak cingkire. Ngono kuwi sing mandi iki uyuhe dhewe kok malah wong liya dikatutke ora. Doktere dhewe kaya iso nambani. Nggih. Anu Pak Dokter niki, lah kok doktere pancaroba Pak Kirun. Oh, perubahan cuaca. Perubahan teko Nggih. musim kemarau rendeng. Nggih. Hati-hati. Nggih. Ki tak weni pupuh nek cara biyen. Pupuh. Saiki rohto insto. Oh iya, tetes mata nih. Malah ditukok jumukne kok Jepang Hirohito terus delalah Hiromikano ya wis ora. Wis sinden ya, Bah. No. Hiromikano sinden. Kok ditetesne. Oh, nggih. Virus lho Pak Kirun. Tolong ditutup, aja nulari putune, anake. Terus? Virus ki. Nggih. Carane Ditetesi ku Selasa sampean rene nek kurang padang. Jam 7 sore wong iki cek nemen aku balik. Lah kok doktere ya wis walah Pak Kirun aku ya kenek dadi doktere matane ya lara dhewe. Ngadeg 750 matane. Alhamdulillah. Monggo Cak Kamit, Cak Komet. Iki pasangan iso salin nggih. Ning upami Cak Komet niku jenengan Jakbah niku pas. Mergo nuwun sewu, lagak lagon suarane Lembanyol niku meh kaya Cak Bagio Suwargi. Aku wingi ten Bojonegoro. Lah, diundang ke Sbangpol Jatim nggih. Sama Pak Wahono Bupati Bojonegoro. Nggih. Iki tak siarne. Terus sekian anak saya pelawak mulai Percil, Komet, Percil, Hengki, Kuntet, Slentem, ya ta? TB, Yudo, Mondol, Joklitik, Joklutuk, Pelok, Slendro. Dari Padepokan Seni Kirun itu puluhan dagelan muda, maaf yang sinau neng Kirun. Produksi dari Patski. Sing 40% iso nerokne Bagio Komet iki. Muga-muga kowe gak ketularan seneng mendem. Sik tak takoni. Nggih, tak takoni sik, lha pancen kaya Pak Bagio. Pripun, Mas? Malam Senin. Engko kleru kaya ning Bojonegoro. Lha iki ben bener ngono lho. Malam Senin aku nang Sragen. Nah, ya ngono kuwi. Mlaku-mlaku karo tuku duren. Ana arek wedok lungguh ijen bareng tak cedheki. Aku diduduk ganden. Alah pintere. Tang ting tung ting tang ting tung tang ting tung ting tang ting tung tang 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 tang
Selek gede dadi apa, Le? Oh kok kleru kowe kleru. Kowe arep ngumpani ya kleru. Dagel apa piye ra sandalah? Oh, kok tapuk lambemu pisan kok. Lah aku ki penggemar depot seni kira nembian. Apa penggemare terus ndi bahan mok nggo ngumpani liyane terus aku ora tanggapan ngono kuwi. Niku ngelmu jenengan yen dingge anak putu dadine ibadah. Pahala kagem panjenengan. Bis apa? Lho, jenengan Kok iso pahala yo? Enak Bis pahala apa piye? padha udur aku ndagel dhewe lho. Malam Selasa. Bos alon-alon. Aku ora nyanti-nyanti. Alon. Ngene iki. Bocah kok pinter men. Nah terus lagi malam Selasa. Aja kesusu. Mulane karo Yogi Bagong ra lucu ya kuwi. Urung-urung kok semang. Ayo, kowe sing ngumpani. Malam Selasa Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku klopo ana arek wedok rambute dawa bareng tak cedheki bake maratuwa. Alah pintere. Bocah kok kaya ngene. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang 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 tang. Krek. Wis mirip aja nusul sik ya, Le. Boten kae wis ben. biasane dagelan blonge coba petiram ya. Ora ngerti alamate kok. Halus. Malam Rebo. Ayo. Ya ngono. Malam Rebo Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku sawo ana arek wedok klambine ijo bareng tak cedheki aku dikroyok coro. Malah dadi kancane iso kok malah di Alah pintere. Tang ting tung. Anu Mas Yoyo iki candaya kaya ngoten iki piyayine iso ora kaya apa-apa iso. kaya bagio belajar. Nggih, nggih. Bocah alah tang ting tung di bener tanggapan pundi dados ngono. Ayo laris niki. Laris tenan masalah iki. Tang ting tung ding masalah kanca-kanca nek gambelian. Ndang gua encuk. Lang Kowe iki ndang muni dhewe nek wis ditang ting tuh kene omongan pisan, pinduk wis sing ping 3. Tang ting tung ding tang. Tang ting tung ding. Mayaya panjenengan ki wis laris tenan. Tenan. Dek nang slipi. Nggih. Alah, tang ting tung ding tang ting sesonan. tang ting tang ting tang ting. Lah ngono ki del. Malam Kemis. Malam Kemis Aku neng Inggris wah adoh mlaku-mlaku karo tuku manggis ana arek wedok ireng manis nah iki bareng tak cedheki kirek didis. wah sik der lho si An Ora nganggo kuwi ra. Kok pinter men putrane sapa iki? Putrane Pak Kolik. Ngono ki nek sing rawuhe Pak Bupati. Kolik wis mati arep nusul apa kowe? Putrane Pak Sing urip Hari. pae. Putrane Pak Hariwur. Medeni. Dagelan ra situasi blas. Putrane Pak Hariwur. Besok nek gede dadi apa? Dadi maling. mantri Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu. Lah bojomu lara. Ya ngono apa piye? Wong sing lara beleki abahe kok malah bojone sing disuntik ora. Ben sehat kabeh kok ya. Malam jemuah. Cikno. Aku neng sawah Mlaku-mlaku karo tuku gabah ana arek wedok. areke mlumah Nah iki
bareng tak cedheki. Ngurep. Paman sing mau buka kleru Manuhara. Oh, malah medeni kok. Malam Sabtu Aku ra metu. kuwi kleru. Oh, keliru. Mau kok nyathetne ra dicathetne. Sing ora metu Minggu. Oh, sing ditakoni aku kok, Mas. Sampeyan nek ngeyel nek sampean ora metu Minggu ya ora masalah. Aku Setu ae ra metu. Kuwi nek malam Setu aku neng cepu. Nah. Engko nek malam Minggu lagi aku ra metu. Ngono. Aku metu. Malam Sabtu Aku neng cepu mlaku-mlaku karo tuku tebu. karo caweta Guyang guyu bareng mok cedhaki. ibake maratuaku. Ya nyapa maratuamu ning cepu? Lah ya metu. Pancen omahe cepu. Lagi malam Minggu. Aku ra metu. Mbok metu. Gah ora kudu metu. Mumpung prai Minggu metu ngono. Wis sore mau metu iki. Mbok yo ngenteni. Bah kon metu to, Bah? Heh, Kon metu lho. metu piye kok urung metu ae dipecat dodok kok. Iki metu dhewe. Malam Minggu Aku ra metu mlaku-mlaku ning jero omahku. terus caweta Guyang guyu bareng mok cedhaki. areke bisu. Berarti beda guwane. Gitu. Beda to guwane. Nggih. Nek biasane, nek sing iki ya apal. Sing napa? Pak Jing. Pak Jing. Jenggot. Tak bacok ndasmu lho engko. Ndek wingi dereng mari dibacok neh. Apik lho iki. Apik. Nggih. Nek pomo kirun karo Bagio kawi tak dolarang. Heeh. Nek iki kowe cik murah iki. Magang. Mergo cik urung lulus kowe cik magang iki. Urung wong jasmu cik kegeden ngono lho. Karepe iki ya ben penampilan, tapi iki lho, heeh, ketoke ben penampilan. Lah, ning ketoke kuwi ukurane Pak Agung Laksono biyen. Mok Pak Jenggot, aku nang Solo. Wis ganti tema. wis kagungan putra larase. Tro. Sinden. Tro. Oh, tak wabah. Wis iso apa ora? Putra. Mau iso. Tro. Sinden. Tro. Ayo. Tro. Kowe iki jane iso apa ora? Jane nggih saged. Aja dhuwur-dhuwur. Tro. Malah kamblesen kuwi. Tro. Monggo bareng sinden. Tro. Kowe iki iso apa ora? Saged. Pak Jenggot. Pak Jenggot. Malah angel iki ladenane. Karo Bagio malah angel iki. Wis kagungan putra. Putra. Tro. Cedak. Putra. Enak kabel luka ora, Mas? Nggih napa? Tak setrum cangkemmu. Putrane pijer nangis wae amarga mung wedi karo jenggote cep menengo sesuk thukul dhewe apa jenggot Pijer nangis bae. wis Kagungan putra. Tak potong sak yuta lho engko Wis kagungan putra. putrane Wis metu jenggote. Pijer nangis wae. umure pira Anu, ya cek 15 tapi wis ngene.
Pak Jenggot wis karo jengkote cap menengo sesuk cukur dhewe tukul dhewe budek kowe ha iki nak tukul reti cukur malih ngono tak golekne misih sik rungokno iki top-tope wong Wah, iki. nek sinden kae urung berbobot nek iki berbobot tenan penyanyi kondang sak Jawa Timur hadir malam ini oh piye to apa kuwi nek wong anu jadak sinden-sindene opo apa kuwi ya iki ben metu tol jae nak jae jatuh kene nduk jedak mbah kene kene Wilujeng dalu Pak Dalan. Nggih wilujeng dalu. Napa jenengan sing asmane Manohara? Kula mboten gadah mano. Kula namine Lucy Sapi. Kok iso sapi? niki jenenge Lucy Limosin Naraga sehat ya nduk Alhamdulillah sehat, Bah. Nyuwun pangapunten, Bah. ya Kula mriki wau sakjane duwe perkara. perkarane Kalih munyuk niku lho. wong tuwek ra melok apa-apa nadyan to anak polah bapa kepradah saiki ya urusana dhewe aku mung butuh penyelesaiane Padha kula nggih butuh penyelesaian. nek Dene kowe iki ya butuh amplop barang ora penyelesaian tok niki nyuwun pangapunten lho, Bah. Ya. Nyuwun pangapunten. nyapa Nyapa? Piye? nyapa Pertanggungjawabanmu ki piye? lho lah aku ya wis berbuat apa kok ya Boh, Lho, ngerti. nyuwun Pak piye Sik. to? Mas Dalang, Dalem. kurang ajar. Kok- Dagelan-dagelan. Seniman-seniman. nggih Seniman yang panggung iki dadi tata krama. Ngetengi Lucy. lho Lucy mbobot perkara kowe. Aduh. Tanggung jawab. aduh piye ki Aja macem-macem kowe. Lho, lho. Tabuk lambemu. Menangi, Kula metengi, Lho, metengi kowe. Lho. Bah, Mlebu kula ki mboten meteng. Ayo teng ngono. Oh, Piye lho jane? Lah ora metenge. aku ya sing duwe malah provokator malah Nora. Nyuwun sewu, anake jenengan iki badhe ngendikane badhe tanggung jawab kalih kula jarene badhe ngrabi kula. Tak enteni sampe yahmene kula ngantos njlebut kok bake ora dirabi-rabi. ngono e kok ya omong ngene sik aku tak omong ngeten lho asline Bah Lah iki asline ngeten lho saurunge tak urus. Nembang Odik. Kowe ben ayem atimu. Sak lagu Lah. mergo dinteni. Lah. Kok Siap. perkara iki berlanjut. Nggih, oke siap. Niki Arep nembang apa? petingane kalih Madangkara. Oh, Nggih. ya. spesial ulang tahun Spesial Golkar ulang yang tahun Golkar ke-61. yang ke-61. Nah, Nggih. menika Pak Bupati Rawuh, Bapak Bupati selamat malam. Menika dirawi para pejabat penggede nggih. wonten ing Jawa Timur. Wah nggih niki. Pak Ali Mufti. Tokoh nggih Pak Ali Tindak Mufti. wonten Ponorogo, Mbak. Nggih. Oh nggih Bapak, selamat malam. Tadi malam sampun pinanggih semoga sehat selalu. Nggih. Menika ada ibunda saya Bu Atika Banowati dari Romo Widodo niki budayawan Wih, dari nggih, Kota nggih, Nganjuk beserta Ibu. Kertosono Rama Widodo. Bapak Sapa? nggih, Bapak Wakil Bupati. Dalam Rama sapa? Romo Widodo.
Radek lali suwi ra ditanggap. Tapi mau aku wis ya napa? Diparingi tinggo ngopi. Matur nuwun Rama Widodo kali Bunda. Makasih. Teropku jek apik lho Pak sewono no. Menawi Pak Lurah ngalih wau ngersakaken bajing loncat. Oh siap. Jenengan napa monggo derek. Engko ae bajing loncat engko. Saiki Lucy ben ngetokne sing yo. Endi cakno? Wah, cak. Nyapa? Wedakan diwedaki tambah mbulak. Bawa nggih, Mo. nanggap madang koro iki murah tur ya open-openane gampang. Oh iso. Kelakne koroe ra wis madang. Yende, yende. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur linsem yen akeh mutan. Iki mau mari lungguh ndi to kok suwemut tok. Endi to, Mas? Iki Jasmu kok kegedean kaya ondel-ondel. wis meneng gegeden pancen yen dadak. Nyun pangapunten Mas nggih. Lek Mas Cahyo niku lak piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen kok ketawis bagus. Abah niku lho sampun yuswa tapi kan piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen tambah saya enom. Lah niki lho. Jujur mawon. Lah nggih pripun? Tiange wireng. Nggih, Gawe kuning. jas kuwi tambah peteng dedet. Kula dhewe Ngenyek. Lho niki lho. Alah napa? Rong wulan kepungkur ki diskin-skin raine. Glowing putih Niki. terus kapok. Lah kenapa? Dilokne tanggane. Komet raine kaya kentol kena knalpot. Dadi sing putih raine tok terus. kula irengke malih. Waduh. Oh iya. Layak. Aku Malih dhewe kaya ya ula punggung weling. kok. Tapi sampean yo apik kok ya apa mau duwe bojo aku. Nyapa? Lho, aku kan rada resik sithik ngono, memperbaiki keturunan. Wah, ya ora padha karo nyediani tangga. Lah kok iso? Awake dhewe tanggapan laris. Lah engko aku mikir nomah piye? Nyapa? Bojoku wayu pangan wong no. Ora apa-apa to sing penting entuk hasil. Lah, setuju. Lho tamak anakmu. Piye, Mas? Lho, pripun to jenengan iki kok malah ngajani kaya ngono? Ora ngono sepurane. Kowe iki ya wis syukurana aja engko nek entuk iki komet ireng kowe putih. Terus dadiane anake ya napa? Paling ora digoleki Pak Kapolres. Lah kok ngoten? Engko penyeberangan zebra nggo cat ning aspal kae. Anake Loreng. jenenge lorek. Iya. Teko ndi mau? Lelampan. Lalampahan kangka wuri Numpah. Nano. Mana moci. Terasna tolo sepira ilang ngong terasna tolos semonten nggih nadyanengku bok asma dawake Mangga. Gubuk Asmara nggih. Ala Mbak Lucy dan juga Cakno. Ayo, enggak. Cacos. iso gak? Ayo. Sesak Cakno julukan. Mas Noval sarjana seni kondang saindenge Nusantara. Joget polahe kaya lele digedik. Sakek pintere sing ngendak. Kok biasane ya
Sik to. Engko sakmono ambane nyapa tekan kancane. Sik to. Ilah aku kan manut sing ngendang lho, kae sakek pintere kae sing ngendang. Kowe iki lemu ngelokne Lucy kuwi lho. Lah Joget polahe kaya lele digedik. Lah iki nggih melu-melu lho, Mbak. Lele. Mbok obahne apa Mas Novel iso tangan. Jajal lho. sesuai kendang. Jajal, Sesuai jajal. kendang napa mas saged lho, Pak. Ayo. Lho. Catatan sakjroning ati. Tanah lontor. Saya marah. Ya, pinter. Piye ta? Kok ngono? Pinter ta? Cobi, Pak. Ora. Masa mek ngono tok. Wong aku e. Contone malu. Wong ora muni kok. Mas Noval ki sembarang kendang. Iya lah Mbok, tapi mung tangan kowe muni lho. Lho, aku kukur-kukur. Wong kok aku ki lho karo lungguhke Noval ki iso. Cobi, Pak. Coba, Pak. Loh. Kenapa kok enak ngene e, Bos? Nguyu. nggo tombo Kowe belem. jajal, sak komet. Ayo. Gak iso. Met. Kowe iki 750 aja ngisi-ngisini koordinator. Piye ta yu? Sik tok sampean koyoke duwe anu ki. Piye ta Dik? dendam teke. Nah sampean. Lho mosok ngene. Dimatne tenanan. Sikile. Bokonge. Kowe nang Lho ngene muni. Tuwek wonge. Nah. Tuwek Iki ki lho. wong. pancene tuwek. Nggih. Tapi kencing manis e dhuwur. Ngene lho. Cekelen, yo. Ngono, abah iso. Pancene karawitan madang geden iki Mas sing ngene lho Mas, aku kendang ngono kaya Mbak Lucy mau lho Mas, Mas No. Mas, tasik madang kok. Ora sopan. Ora sopan. Pripun? Ya paling ora ki kaya wong kae nyawer. Nah, Sir Basuki mau piye? Contone misale, contone gampang e. Palang kekek, Mas. Dong tak. Palang kekek. Jaluk. Ora ngaring, Mas. Leh mung wae dhuwit ki ya sing sopan cara dhuwit. Kowe njaluk apa? Ngono. Yo. Apa kata-katane lho? Orek-orek, Mas. Lah ora dhuwitmu pira? Dhuwitmu receh lho. Ora rungokne iki lho. Enak bae. Mas, nuwun sewu jaranan, Mas. Pak tulung. Mas, Duweke siap nih. nyun sewu. Orek-orek. Pancene madang geden iki iso. Apa kaget aku.
Saking tilikne. Ngono en njaluk disemak lho. Sini duwe kekeliruan awakmu. Ya, Mbak. Duwe salah karo cah-cah iki. Pancene senengane sabotase nak karo aku. Aku nak ketok bagus nang kono gak patek ikhlas. Pancene Bocah kae main deknane kaya ngono piye-piye kowe nek ketok piye? Ketok ganteng. Ketok ba. Bagus. Ya cacah ki ya minder nek pancene kowe iki ketok kakus ki bocah-bocah ki Bagus. gak patek setuju. Kakus. Kurang sabait iki. Ayo Nduk, terus nih Nduk. Cedhatan sajroning ati. Katong lontor lo mase saya. Aku kowe dadi karma. Mergo lare ning kuwas lara. Tepuk tangan Lucy Brahman. Baleni perkara aku tak neng tengah. Nggih. Nggih. Piye to Nduk? Piye. Ngeten lho, Masalahe Bang. apa iki, Pak? Nyuwun pangapunten. Niki pun gandeng kalih kula kelak suwi. Terus kula niki dijanjeni apene rabi. Tapi sampai sakniki kula mboten dilamar-lamar. Nih. Aku wong tek nuwun sewu lho Mas Dan. Monggo, Pak. Matur nuwun rambayari mulih dhisik. Oh lagi. Aku nang kene. Pret kampret. Komek kok kampret. Mat, Nggih. ki piye tanggung jawab? Iki ben kono sik. Nggih. Kok pinter tiba dagelan ra tiba dalang. Nek tiba dalang engko mlebu nang kesi. Niki Kowe piye tanggung jawabmu? Nduk, nggih, kula nggih tetep tanggung jawab, Pak. Terus? Ning jenengan nak ngertos piyambak. Bapak kula niku ora duda. Duda. Niku ngeyel, kula mboten nangsal rabi, nek piyambake bapak kula niku dereng rabi. Mongko bapak murung di bojo. Dereng. Umurmu wis tuwek. Tuwek, Bapakmu nek rung rabi kowe ra oleh rabi. rabi. Kon rene, tung tak tong. Kon rene bapakmu. Bapak! Bapak! Ojo kurang ajaran awakmu. Loh, kok niku lapo mrene-mrene iku? Bapak Nah. pundi lho? Lah karo Pak yo pangling padha irenge. Walah iki lho. Anakku iki. Dalange salam sih. Oh, Nggih. nggih, kula Kadir, Pak. Nggih, sugeng rawuh Mas Gudir nggih. Kadir. Oh, Kadir nggih. Apa? Dalange budek ya. Ka Ka dir. Dir. Ngene lho mbir tambir. Kok malah salah. Kadir. Ya, awakmu ku budek apa panjen keceleo? Oh, dikandani Kadir kok. Ya ya aja mlilik ya ampun. Lho, Kak. Ting tong. Tung. Irung malah Salam sih karo Pak Bupati Madiun, Oh, iya. Pak Mujono, Pak DPRD tingkat 1, Iya. Pak Abdul Muktiono. Oh iya. No, Ya sapa maneh? ya akeh. Lah Sing ya sapa rawuh. sebutin mari penonton sitok-sitok iki. Awakmu ki lak tamu Oh, kok iya, Jakarta sih. Ih, pertama ngomong apa? Sakarepmu nampa bayar kok tekon. Gak enak iki. Tekan kene dadekne ngenekan aku. Lah jare dadi apa? Ngenekan iki diplangkoni kaya kene aku. Ah pengen gak diplangkoni dadi ula. Dadi apa? Ula. Ulo. Iki Pak Bupati sugeng dalu. Kula saking Jakarta dugi mriki ajeng ngramekaken acaranipun Golkar. Nah, bener apa salah? Mbuh.
Ditakoni kok mbah mbuh. Takoni Nek ketuane ra awakmu. Ya ketuane aku ae sampe rak wong ki lho. Nah, salamku kalau kangge Pak Bupati nggih. Terus apa maneh mau? Sakarepmu, dalang. Dalang maneh dalange wis lho. Lah kowe ra rung kenalan ki jenenge sapa? Ajis. Ades. Niki sing jenenge dalang Arif Lumer. Tepangaken kula Kadir. Tepangaken kula Kadir. Nggih. Adatipun Pecah. Doyok pecah karo Kadir, lah dodok pecah karo Komet ngono lho. Pecah. Padha-padha. Kula mboten pecah kali doyok, pancen kula mboten grup. Oh, mboten grup. Nggih, grupe teng film tok. Oh, ngaten. Nggih, Mas Ajis. Nggih. Kok iso Masih masih tenggel mlocot. Aku mau diceluk Tambir. Apa gak Mas mangkel? Cahyo Kuntadi. Mas Cahyo Kuntadi. Nah, alias Mas Yoyo, alias Mas Yoyo. bojone Bu Sukesi, Bojone Bu Sukesi. Nggih. Bapake jenenge sapa? Mas Sukron Suwondo. Mas Sukron Suwondo. Ibuke Kowe kok nyensus penduduk kok ndi kok iki Nggak mau yang perlu saya Ya. ucapkan selamat tadi Bapak Bupati terus apa lagi? Ketua DPD. Ya, buat Bapak Ketua DPD. Para anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Dan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Iki dibantu Pak Armuji teko DPP Pusat Ya. Slipi Jakarta. Ya, saya ucapkan terima kasih. Pak Sekjen. Saya mengucapkan terima kasih pada seluruh jajaran pemerintahan jajaran dari Golkar yang ada di sini terutama Pak Bupati. Saya sudah bisa hadir di sini. Lah ngoten ade. Nggih le. Sorme jono ulane de. Ndi? Ora apa? Iki paribasan. Sorme jono ulane de. Terus Yo gelo wis carane de. Ciri wanci lewo digawa mati de. modar karepmu kok kok ciri wae. Iki aku rene arep urusan mbek anakku. Sik, Ana apa iku? iki arep rabi karo Lucy. Loh, piye to? Ning ndi anake sik? Sampeyan jenenge ra pengertian karo anak ngono lho, Pak. Awakmu ki aja cemacem. Ngene lho ya. Awakmu ki sik enom, ngerti gak? Awakmu golek sing enom sik iso. Bapak iki wis tuwek. Lah ya wis tuwek we. Paling Arep monggo apa? Loh, tinggo apa bojo tinggo apa? Ya tinggo kelon-kelonan, Dik. Tinggo apa? Oh, kok kaya isih kuat-kuat to. Sing dipek pacar Komet ki Lucy. Mongko kaya ngono. Awakmu kok ngengkel. Maju Lus, tandang ngono Lus. Duh, Ngeyel iki wong. Calon maratuwa. Wong tuwek. Jenengan nggih pengen rapi, Pak. Iki Madura iki. Reng pelaku cak Madura, Praben Madura, Radin kana. Madura cocok le aku wis iki. Cok ngalang-alangi kon ya. Gak. Kene Dik, padha Madurane Dik. Hati-hati lulus, gelangmu nek ilang lulus. Rumangsamu copet aku. Ngeten lho Pak kula niku pun gandeng suwe kalih yogane jenengan niku. Nah. Tapi kula dereng dirabi-rabi namung dijanjike mawon. Mergo sampean urung rabi. Lah iya. Aku kurang nek pancen dijanji-janji tok lapo gelembe iku. Ayo mbek aku ae. Lah alah. Lah kula kareng jenengan. Awakmu wedi paling. Aku ngerti awakmu arepe ngomong nek aku kawin untuk Pak Kadir, anakku mesti ireng-ireng kabeh. Mesti ngomong ngono iki katene. Nggih mboten mengke sekedhap malah jenengan kula tuntun. Lah piye sik iso? Lah terus iki ya apa kadung? Dilokne iki lho. Apa ngomong Kok apa? rabi Lucy? Lah jenengan napa tak sik kiat? Loh. Napa sik iso? Lho, ngenyek iki, Dik. Cik, iso. Ayo. Ngenyek rene ta? Lah iya. Wingi jamu sing mbok kei entek ya. Jamu iki lho, jamu. Jamune apa to, Mbah? Heh, Kok kae jamu apa? Sik to. mbok kei jamu wingi entek. Aku tilokno napa Mbok yo kapok. Apa? Ora udan rangen njaluk oles. Lah kok iso dikek kuping mergo bonyok. 3 dina kupinge kaya lawa nyepapang.
kok iso. Apa niku? Apa wis tak putusi. Putus ini. Lus. Nggih. No. Kowe nembang oneh, ya sik kowe dandan sing ayu. Nggih. Aku tak nyeluk penyanyi. Sapa sing biasane? Bir kita. Hah, bir kita. Siap. Wis. Lho, lah, Met. niki- Iki ben dandan. Nggih, siap. Mungkin Dandan. dipangan niku. Mboten. Wah, Wis tok lah, kowe lah. iki meneng wae. Bir kita dipangan Pak Kadir ke Bathara Kala. Sik, beri kita aja, Dok. Nggih. Ya mbak, beri kita. Wilujeng dalu, Mbak. Iki anake sapa iki? Napa? Wis nek iko mau gak gelem iki gak oleh. Lho, iki kuwabe kok sok karepe dipek iki lho. Lah wis kadung mumet ndasku. Lah iki putune sampean kok sok Oh putuku. ya gak mungkin to, kono mesti golek-golek ya mesti ya milih-milih. Paling gak ya Oh tak golekne nek karo iki enek papane. Mosok. Nggih, Pak. Kok cedak kene, kelumutan. Wargane Pak Oh Agus. bener. Bener. Jenenge Suwarti. Wah. Nggih Pak Dalang. Nggih, namine Niken Suwarti nggih. Ah berarti sik ono hubungan kali Niken Salindri niku. Bisa Nggih. mengerat nggih. Ayu iku, Dik. Yo. Mbak, Pamundhut saking Pak Lurah Ngale. Ya. Pak Lili ngersake bajing loncat nok. Nggih, Pak. Oke. Langsung ae. Lajeng mawon Slendro. Ayo. Diaturake sugeng nglaras Pak Lurah, mugi-mugi kinarya jampine saya ugi dumateng Bapak Bupati. Ya. nggih, amin. Mugi-mugi tansah berkah lan amanah. Amin. Bajing loncat. Yo. Tepuk tangan Mike. Beri kita. Luar biasa. Nggih. Saya bengi, saya gayeng. Assalamualaikum. Urusanku ya apa? Wis, Nduk, wis siap. Gosek, Nduk. Gosek. Niki Dir, Bang Kadir. Iya. Apa? Lucy Brahman ki wis karo Kom Ayu. Luwe ayu. Bener. Adike Niken Salindri. Nah, iki jenenge Niken Sledri. Enten jeneng Niken Salindri. Adike niku Adike luwih niku. ayu. Bener. Ayu. Sampeyan dadi saksi nggih. Nggih suarane apik. Wis kene Pak Dalang ngomong ayu aku gelem. Ayu wong sindene kaeke kurang. Wajahe kurang mencorong. Kerak mung sak corong. Lah iki Iki rong corong. rong corong yo malam ayu Lah. banget iki, Dik. Aja mung tukar cincin. Iya. Ya paling ora tak weni upacara. Kowe sing gading mantene. Wis mantep atiku iki Kula wis. nyuwun ana cantuka munya jroning tirta. Lho. Wis Lungguhna lang. mantep. Pudul munyuke. Walah. Lah napa sih, Mbok? Kan iku. Iki Ginarebek sang yaning Niken para Salindri. putri Domas lah punika candrane temanten ingkang badhe kasamber bledek Kapala kramakaken. kapala kramakaken mugi pikantuk wahyu jodoh suwuk kodhok ngorek kursi sing apik dampingi Tolus kowe iki perias enek manten Nggih. Ya ampun. kene iki tradisine manten iki Run. ditutih Iki piye mantene wedok kok ndesek terus saiki. Nah, berarti wis cocok Gak karo ngono, Dik. sampean. Ngono lho, Pak. Tresno berarti wis. Tresno.
Alah mesrane. Gak ngono niki sikute kok rasane kaya balung tok ngene iki. Iki kena lempengku lara, Ro. Ya. Mosok niken salindri iki. Wat Lho, nuancep ngene. dilus-lus ben sayang. Jenggot. Iki aku lak bingung mas-masanku. Ya ya iki aja ilang iki priasan. Iya. Dilus. Iya. Elele. Ya apa? Run. Lapo? Tak cekel janggute kaya kasap-kasap ngono lho. Kuwi kukul. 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 Heeh. Masa puber iku kulen. Mosok kukul berjamaah ngono. Berjamaah. Sampai brembet-brembet ngene kukul apa iku? Kukul matamu iku. Iki kok Sarehne iki wis. sing muni matamu mau sapa iki? Komet to, komet. Cucuk iki. Kuwi anggun kok bocah. Anggun ya. Bocah halus. Delok, Dik. Kok sik to. Gak oleh. Diabani. Diabani. Mergo ning kene iki tradisine Ah. kaya manten Cina. Nanti boleh dibuka dan boleh dicium. Ngono. Mergo wis sah. Ngono. Manten wedok pola kaya jaran. Wong kula dandani sikile amin metotok mawon kok ya. Ngono. Iki niken salindri. Ditung. Niken Buka ya. biayaan ngono. Oh terus manten. gangsaran ya Mas, plak kling ya. Delok. 1, 2, Tiga. 3. Mati aku. Mati kaget mau. Ayo tukar cincin. Go ayo, Pak. Tukar cincin apa gak? Lah tukarake. Tukar ake piye wong kaya ngono kok. Iki Sing kelem sapa gak ya? Kudu kelem. Tulung. Aku wis kadang meteng. niki iki lagi Urung lugut. apa-apa nek meteng. Urung apa-apa kok wis. Lugut jejer kok meteng metu kental apa piye kok jane. Mbok wis meteng ngono lah. Gak kene ae. Aku gak gelem mbek awakmu. Kosek kuwi kosek. Piye? Ya wong wedok iki ben wong lanang ki menarik. Senyum sih. Kamera senyum. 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 Topenge iki lho coploken lho. Malah ngedeni kancane. Rono lho, senyum wajahmu. Tunjukkan. Senyum. Lah. Leh. Melakune barang ki ya sing lus. Dhewe kowe. Kita sambut Masih aku ya wedok. Alah. Prakawati Pokoknya Busana palsu. Jawa. Ayo awakmu. Wedok sing alus. Mendak. Oh ya nganggo sepatu Iku hansip. diapakne iki? Kok dicepit-cepit ngono? Lah gak dikempet lah. Kopat kapit ngono. Laku. Rodok mendak bokonge Laku. nyedhit Laku. lampah alon-alon. Nanda. Wis. Jaran. Lah ngono. Kowe rasa cengengesan kok. Lah jenengan iki wong kene mlampah kaya Putri Solo kok malah kena eri sikile jentit-jentit. Lah piye? Ora mau ngrasani aku jere kaya peyek. Mendak lampah alon-alon. Ndek. Nah, Kewes. Tangane lho plak. Tangane plak-plok. Kewes. Wonten lho. Maju. Jare komet awakmu kaya peyek teri jare. Iki lho cek ngomong iki lho. mboten Pak Dik. Komet. Pak Dik. Ora apa-apa, aku teko jero tak antem iki kakemu. Maju. Lampah. Bokonge mendak. Melengos. Iki sing mbau reksa lapangan ngale ya iki. Kok salah terus aku iki. Iki kaki danyang Nyai Danyang. Mohon izin Pak Bupati 85 tahun. Mas Tesi masih eksis untuk Indonesia. Loh. Bang Kadir 75 tahun. Amin. Luar biasa. Ya apa? Pengen awet tau kayak iki. Amin. Awet. Zaman Sri Mulat nggih luar biasa kejayaane nggih hebat. Masa keemasan. Toprak humor Oh. Mas Tesi. Lho. Sri Mulat Mas Tesi. Rutan Salemba Mas Tesi. Kayak tunjuk tenan kowe. Malah apa rutan Salemba apa gowo. Lah ditanggap rono kae. Aku ora ditangkap. Lha apa? Di penjara goblok.
Tenang, tenang. Neng aku rak wong kuat. Kuat mohon izin. Kalau Pak Kapolres dari Kepolisian Rawuh. Kowe ngomong aja. Nyapa toh? Kowe ngomong Kapolres. Polisi. Tak tembi kon. Iki trauma. Krungu polisi ngoten. Arep iki. Tiba kok. Anak polisi kok. Ora apa-apa, aman. Aman-aman kuwi aku dicekel meneng kok. Ora. Oh, Loh. Dagelan paling top sak Indonesia kirun mangan iki lho. Kowe iki kudu bersyukur. Kowe mangan ditutne, ya ta? Nguyuhe dikawal. Bisa ngopi dikawal. Gek kowe ben gak neng ndi tanganmu diketrek lho. Kowe nek gak hebat ora. Hebat, kok tak tunjuk temen karo iku aku dikawal karo polisi goblok. Lah kena apa? Mulane manut karo Bang Kadir to. Narkoba. Ini orang terkuat di Sik dunia. to narkoba iki lho rungokno narkoba iki lho. Kena narkoba. Makanya untuk itu Madiun harus bebas narkoba. Bebas. Salah. Apa? Kok Kalau bebas itu di mana-mana kita bisa pakai narkoba. Lah terus kalau bebas di mana-mana bisa pakai. Bebas pakai. Bebas. Lah sing bener. Yang bener itu bersih narkoba. Bersih narkoba. Contohnya saya. Saiki wis ora. Sudah berhenti. Gak pakai narkoba. Syukur. Gak pakai sabu. Ayo Pak. Gak pakai ekstasi. Lah saiki. Gak pakai ganja. Saiki. Bandar. Malah kau. Pak polisi, Pak polisi. Pak polisi. Bantarin iki le, Pak. Bandar apa rumah samu? Lah niku narkoba. Bandar bakso. Oh. Bantar bakso to. Bandar bakso, bener Pak Kadir. Orang terkuat. orang terkuat. Kok terkuat, Pak? Mas Yoyo Dalem. paling kopi teh sinden anak wedoke teh kopi yoga Pak Bupati Pol ya wedang kopi pol-pole susu iki terkuat Kok iso? prostek obat pel Sing diombe kuwi. zaman ketangkep kae Seneng kowe ya. Aku mbok tekakno rene arep mbok nyek terus. Ora kok Pulau Soro. ora dinyek ben ngerti Jakarta. sapa Kancaku akeh. sapa Iki Samir. Samir. Sapa? Mlebu sepisan ojo dipamer-pamerne. Sik. Iki mlebu sepisan. Kok dipamer-pamerne? Mlebu apa? Penjara. Aku iki doyok pindo pindo. polo pindo Iki pisan. Ana sing papat. Lho, sing papat sapa Ambar Soni. pira? Papat. Papat. Aku ping 10 mlebu penjara ndak ana wong roh. Lho. Awakmu siji anggere wong krungu, aku ping 10. Lu kasus napa niku? Aku. Lah tilik iki. Tilik. Rungokno to ya. Tilik Tilik doyok. daya. Tilik kokon. Tilik nono. Nah. Tilik iki. Tilik polo. Lah, ben gak repot tilik sampean mlebu sisan. Iya. Enak. Pinter komet aku kon mlebu pisan. Komet karo Mas Kirun. Nggih. Kowe engko karo aku ya. Lho. Nggih, jenengan mbok kula to. Boke. Mbokne. Mbok. Sik. Mesti ngentut lho. Aku nang kono krungu. Jan ratulan. Iso mak berat. Wong mosok teng Dek Tet. ben nggih lho. Tet wau napa? Iki. Oh, Iki nang Sri Mulata nang kota umur. Wong wau kula tuntun. Ketoprak, nggih. kotak. Untun wau nggih ngoten kok bret. Wis tak empet ngene sik. Aja ngelokne sampean sumpen Kenalan karo dalange. berat kaya ngono kaya. Karo dalange iki lho. Nggih, Pak Lek. Pak Lek gitu. Mas, Kok salah terus aku iki. Nggih. Mas Ki Dalang. Kowe iki ben Brigita sinden barenge ben ketularan anggoramu, anggora. Aura dan faunanya itu biar. Flora. Ben Kowe sok pinter kowe. Aura dan faunanya itu masih cemlorong. Flora kuwi. Apa? Flora. Flora sok pinter kowe.
Apa? Iki lho sing ngerti. Apa? Ya aku mau. Fauna. Kono kenalan. Ben. Enggak, aku meteng kok. Kok jane gampang. Meteng apa tumor? Kok jatuh cinta karo aku. Lah, dienggo cempolo. Ngono, ndang kenal. Rasa salaman. Mas Dalang. Alah. Piye kuwi? Wong gemes karo kono sing mok kruwek aku. Tesi nek wong ganteng lak ngono kuwi ya. Alah. Piye? Kesenaminipun kula tesi Mas. No. Kula tesi Mas. Inggih Mbah Kong. Apa? Mbah Kong. Wah iki. Syukur. Iki melanggar undang-undang. Masa aku diceluk Mbah Kong? Lah kok nyeluk sapa? Asline jenengmu sapa? Mbak Pi. Asline kono dhewe. Tesi ayu pelek. Ora aku lho. Tesi ayo pelek. Lanang apa wedok? Tesi ayo pelek. Teh. Pisan kas. Ayo pelek. Matur kesuwun. Lho, gak nesu. Tak tekoni. Sadar. Tesi lanang apa wedok? Tesi lanang apa wedok? Krungu dhewe kupingmu. Lanang, Dik. Tesi napa kabul? Tesi napa kabul? Kuwi lho, Bul. Sik, aku tak takon Pak Bupati. Pak Bupati, kula lanang apa wedok? Lanang apa wedok Pak Bupati? Lah kowe apa kenal Pak Bupati? Boleh Pak Bupati? Lho, Pak Bupati. Wah, Pangkatne 85 ngono. Ya kenal to aku Pak Bupati. Pak Hari Wuryanto. Iya. Brong wong lawas. Lah iya wong lawas. Lah ya wong lawas mulai Pak Ketua Golkar Pusat mulai Pak Wahono. Pak Harmoko, Pak Akbar Tanjung, Pak Agung Laksono, Pak Yusuf Kala, Pak Abu Rizal Subakri. Ya ta Pak Kabul. Kabul ki. Ya kabul kajate koyo. Awakmu ki generasi tahun piro mula tepang. Ya alhamdulillah sekarang Slipi. Sing terakhir iki aku rono iki Pak Agung Laksono, Mas. Nggih. Malah Bapak Abu Rizal Bakri kuwi ya remen nanggap wayang. Pernah saya dengan Mas Mantep di Trowulan Mojopahit bersama Golkar seluruh Indonesia. Tepuk tangan pelestarian budaya oleh Golkar. Lah sing nyaku ki anu kiki bar Pak Setya Novanto, Pak Erlangga 14 tahun Slipi ora wayangan. Lagi wingi Pak Bail wayangan Pak Bail. Pak Sekjene Yoko Jawa Timur. Nggih, Pak Sarmuji. Pak Sarmuji lagi, Madiun juga kembali lagi. Lah, Jawa Timur. Nggih. Dulu Sapari Jawa Timur itu diketuai oleh Ridwan Hisyam. Kalingan Rudi Puri. Ya bener. Terus Indah Kuswantoro. Indah Kuswantoro. Artisnya ya Mas Tesi komplit wi. Sapari Jawa Timur. Sapari Jawa Timur. Nek neng pusat munculnya yo artis-artis sampai Ice Trisnawati dikoordinir oleh Bapak Edison. Nah Jawa Timur yo ora tau wayangan DPP sepi ya. Pak Naryo batal ki bosok kabeh mbuh. Ora tau wayangan lah iki alhamdulillah. Oke, kita tampilkan artis-artis Madangkara. Monggo dipun dawuhi. Puspitono lho, apa kae? Ayo. Sik. Coba diaturake. Sik, Mas. Nggih. Ki enak tamu. Kan yo gak penak lagi. Aja dijupuk. Ya aneh. Bang aku ora oleh. Wong karek ngene ae kok. Aja dijupuk. Galak Runyam iki cuy. yo lak galak po. Aja dijupuk. Aja dijupuk. Ora dumbuk ki sing nuruti gendeng sapa kok ya. Banyak diwaca. Nggih. Tesi ini hanya untuk kamu sendiri. Dicek sik tulisannya, dicek sik. Oh, kesuwen macane ilang tulisane.
Piye? Tesi. Hanya untuk tesi sendiri, jangan dikasih orang lain. Ini barang bukti kasusmu. Niki wonten pamundutan Mas. Nggih. Nyuwun lagu lali janjine. Oh, nggih. Dibuka. Mek ngene tok. Kene lho. Mek ngene tok, Ron. Balekno. Apa? Mek ngene tok karo duwike. Waduh, Kene duwe piye? kere. Diparing alhamdulillah kene. Ki cekel miku. Kon buka angel ram. Delok nggekmu apa? Tak bukae. Ben picek aku ya. Oleh kok nesu. Wong wis suwe roh donya ya wis to kok ya. Pak DPD. Pak DPD Pak sapa jenenge? Takon ya. Pak Ketua DPD sinten Pak? Nah, Jakarta. Ali. Pak Ali. Bali. Saya kasih waktu 5 menit, kalau nggak nyawer mendingan Pak Ali kondur mang. Pangkatmu apa? Dapur apa? Lah enak Pak Ali Pak pinarak tok ini sebiayaan kok. Lho pancen yo. Lah iki tugasmu lho. Lah, Pak Mas Mujono ketanuki. Golkare Medion ya wis. Sing bayar awake dhewe iki sapa? Lho. Ya Golkar. Alah ki urunan paling. Urunan piye iki lho? parah. Iki mau sing maringi sapa ya? Lah niku enten tulisane. Gak ngono nek kok ngerti nek seneng aku ki rokok iki ngono lho. Oh, Kok yo pas ngono. Lah iki lho. Iki kok dikek klobot ya pas. Ya ampun. Nuwun sewu lho Mas. Nggih. Neng ndur panggung isin-isine. Ndarak irep. Lah gak sedeng. Delok. Sakmu ku lho. Iki lho. Ora sedeng. Ndak met sakmu. Gak sedeng. Piye? Sedeng. Napa mau pamundhut Iki ya sedeng kok Ron, ya PNKB. Kamu